Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong yang sepi. Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قد قال في كتابه الكريم وهو أستقل القائلين لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وذكر الله كثيرا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد Fa lakum sadadinal ulama al a'izza wal fudhala wal ghurama Sedaya para romo kiai wajib kita bekteni lan kita dereaken menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Wa bil akha sahibul fadilah wa Habib Alwi Penjenengan Ipun, Bobo Kiai Zaman Asekal, As Bobo Kiai Imron, Dalah Setoyokro Gandrung Nabi, Penjenengan Ipun, Bobo Kepala Desa, Bobo Kadus, Bobo RWRT, Tokoh Masyarakat, Tokoh Agami, Utamanya Panitia, peringatan wiyo sandalem kanjeng nabi agung muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang kami muliakan dan kami banggakan segenap pengurus nahdlatul ulama tingkat ranting dapurno beserta banom-banomnya Banser, Ibnu, EPPNU, Ansor, Muslimat, Fatayat, Hadirin, Wal Hadirat, Rahimakumullah. Awalan aku lukau lihada walillahi alhamdu wa syukru ila rabbi azza wa jalla jalali wal ikram. Bilih wantan enggal udangan dalu kululan penjeningan sami waket hadir rawuh wonten dusun Sedayu dalam rangka Kulau penjenengan sami mahabbah cinta Kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi leres-leres kan kulau penjenengan panjenengan sami ing manggenipun katitik dados amal ingkang solih lan solikah. amin Allahumma amin ya robbal kaping kalih pun salalawat sarto salamugiansah kaubuhaken dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillahi Shallallahu Alaihi Wasallam wala alihi waasbih kan diucapan Allahli ala Saidyidina Muhammad Allah masali ala Saidyidina Muhammad Mugi-mugi leres-leres kan di penjeningan sami Bilisan wabil jinan wabil arkan Ing akhir tembini pun kadapu Umat Muhammad umat ingkang selalu Ma'abah cinta gandrung dateng kanjeng Nabi sehingga Ing akhir tembini pun kalau penjeningan sami Bikantuk syafaatul uzma pitulung ingkang agung Binjang wonten ing dinten kiamat Amin Allahumma Amin ya Rabbal Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sekedhik kula ngembel kamardikan panjenengan sedaya pilih, wonten ing pawiwan dalu menika kita sareng-sareng mengeti wiyosan dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasalam. Ingkang pokok kula panjenengan sami tresese Bapak kiai zaman asekal kalau mau dahulu ini seneng. Pak Bungin. Seneng. Yakni seneng cinta datang kanjeng Nabi. Sena jantoh durung maca solawat, Nek pun seneng. Ya Allah ya Karim. Kalau wingi malam tanggal rolas maulut, sanga senenge wong desa-desa niki khususe desa niku lo kepingin hormat lahiripun bon kanjing nabi nggawa ambengan Pak Bu digawa ning emper masjid didongane Mbah Yai bar digobali meneh alhamdulillah ning pun gadas raos mahabbah Raus cinta langkong ke langkong wanton eng dalu meniko buat menghormat tapi juga utamanya lesan kita basah basahi membaca solawat bersama-sama gandrung nabi insya Allah berkah pikantuk syafaatipun rasulillah shallallahu alaihi wasallam Amin Allahumma kancing nabi Dawuh man azma maulidi kungtu tu syafi'an lahu yaumar kiamati cara maknane radatul ummah manut wis wong iku azma lamun ngegungake sapa man maulid ti ing dina kleran eng sun kung tumangka ana sapa ingsun ana iku safian wong kang paring syafaat utawa pitulung lahu maring man besok yaumal kiamat ing dalem dina kiamat insyaallah seperti apa bentuknya kita hormat ngegongke dinten wiyosan dalam kanjeng nabi bincang wonten ing dinten kiamah dipun tanggung kanjeng nabi, nabi. kungtu syafian lahu yaumal kiamati berarti dikantuk kanjeng amin Allahumma Lu sebab apa? Awal dewi, Mboten kenal kali kanjeng Nabi. Awal dewi, Mboten mengertos lahir kanjeng Nabi. Sebab kanjeng Nabi, Meniko ahsanuhu, Holkon wakuluko. Langkung saya-saya ini pun, Kedadah selalan budi pekerti ini pun, singgo wong sedayu dhe melok maafah melok seneng melok cinta melok hormat amin allahumma lu sampai allah taala niku ngalembono dateng kanjeng nabi wa inna la ilahu illallazim lu allah mawon iki ngalembono dateng rasulillah sallallahu alaihi wasallam apa oh, wong sedayu awake dhewe kepengin demplek dateng Kanjeng Nabi. Muluk Kanjeng Nabi dawuh, man sholla alayya maratan wahidatan sallallahu alaihi asrota marotin. Sapa so, wong sing gelem aja selawat sepisan bae, Allah taala bakal bales 10 roh. Waman sola alaiya asro tamarotin Sallallahu alaihi mi'ata marotin Sopo wong ising moco solawat kanggoku Peng sepuluh Allah Ta'ala bakal bales satu rahmat Waman sola alaiya mi'ata marotin Sallallahu alaihi alfa marotin Sapa wong sing maca selawat sedina suwengi ping satus. Allah taala bakal bales 1000 rahmat subhanallah. Wa man sholla alayya alfamaratin. Sapa wong sing gelem maca selawat sedina suwengi ping 1000. Kharomallah senda wa Allah taala bakal ngaromno jasate awake wong sing maca shalawat amin Allahumma amin ya robbal أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا ربي يزيدني. bebas malik Ya Rasulullah cek break sebentar Romo Yai mohon yang gelutan dibawa ke panggung saya ini majelis ini berbadan hukum akan saya denda nanti jar kemawon mas duduk semuanya duduk jar kemawon betul sah ditingali. besok kalau ada majelis seperti ini lagi bawa ke panggung mas banser orangnya mas Bawa ke sini, sudah bawa ke sini. Monggo, lacing akan ramai. Para rabu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Allah subhanahu wa ta'ala ngalem bono engkang kados mekaten langkung langkung kalau penjenengan sami. Bon dibawa teng panggung mawon, betul sah di kapak kapak ke mas, betul beri mas, betul sah di napak napak ke, kalau pun bujai. Beri mas, binara beri mas, binara binara beri ke binara. Yeah. Hmm. Yang lain duduk, semuanya duduk, duduk kembali, bon. Monggo mun duduk malih, ngos malih. Gampang-gampang. Atasane gampang. Suneh nak nang ini, niki mudun sah dhiwetijarke mawon. Para rawuh hadirin wal rahimakumullah. Kalo lahat singa berhubungan pengalam bono ni kanjing Nabi. wonten ing solamat al-bariz janjiti pun kanda agen. Anta syam sun anta baderun, Anta nurung fauh konuri, Anta ekesiru Antamis bakusuduri Allah ya Nabi salam. Ya Rasul salam alaika Salawatullah alaika Anta samsun, anta badrun Engkau bagaikan matahari Engkau bagaikan bulan purnama Anta nurung nuri Engkau cahaya di atas cahaya Anta Engkau bagaikan emas murni yang mahal harganya Anta misbahus suduri Engkau bagaikan lentera hati ya Rasul Subhanallah Insya Allah mahabbah kalau penjenengan sami Wonton engkau dengan dalu menikah saged mbimbing jiwa kula panjenengan sami sehingga menghadiri di majelis selawat ing kalodangan dalu menika beto manfaat lan barokah saged mbimbing jiwa kula panjenengan sami akhlak kula panjenengan sami sehingga kula panjenengan sami saged ngethut mbureni akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasalam amin allahumma Amin ya robbal alamin. Ketinggalipun sambun rati dong hantu menikah <tuh> Kersane tipun lanjut niki kerugian nabi. Insya Allah niki rencang sing sing wah niki, sing namanya siapa dek? Dika insya Allah masih juga menjadi anak yang soleh. Amin Allahumma. Wis kumpul gandrung Nabi insyaallah ya saleh salihah. Alim alimah. Amin Allahumma. Ya Rasulullah salamun 'alik. Ya fi asy-ni Yaji a, ya giro dalat lamia oh hai lal ju diwal ka ya oh lal ju diwal karami mugo sar saring ya rasul salam

Kait dengan lahirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Niku wonten ma pinten pinten keajaiban. Jadi pun kuatah keajaiban pun, Tapi teng berki sekedik kalau aturke ke pun ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lahir. Nur Muhammad Ketika, Sampun melepet, Wonton ing, Gua garbani pun sang ibu, Sinten bu, Bu, Ibu ipun kanjeng Nabi Muhammad, Asmane Sinten, Gua Siti aminah kurang uang, Sedayu, Sayidatina, Aminadori. Sayidatina aminah, Sayidatina janek, uang setia yu elengi pakai siti ngoten bib jadi kan Sayyidatina amina biji siti Aminah u dianggap uang setia yu, kok siti ya, lu nali lahir bapak ibu subhanallah cahaya yang memancar terang benderang sehingga sehingga sana kerajaan Syam Niku cetha wela-wela. asare nuripun lahiripun Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi lair wonten Makatul Mukar jarak mekak dumugi Sam niku sekitar ada 1500 km. Padal Surabaya Jakarta niku mung 800 km. lu isa ketok singgah sana berkah nuripun Rasulullah sallallahu alaihi ketika mau lahir subhanallah lu sampe mau sedayuhe ketolaran nure nggih yeah, mboten padang to niki madang wae cek kok <laughs> tapi niku seni yi Imran niku seni nek gak ngono gak marem. Lho Kanjeng Nabi lahir yo ngurake donya kok. Hmm. Ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Rahim. Sing nomor 2. Hmm. sana. ingkang wonten ing Turki. Horek para ketika Kanjeng Nabi badhe lahir. Ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Rahim. Hmm. Sing terakhir lah kesusu gitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki ketika lahir niki dalam keadaan toyiban mubarokan suci dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala jadi ibu sayyidatina Aminah melahirkan Rasulullah niki dalam keadaan Rasulullah sampun khitan sampun boten wonten uh, nopo ari hari ini pun sampun bersih baru lagi ini salah satu keajaiban Pramilo mugi mugi kandi pawiwan berkahi pun kalau sami hormat dateng wiyosan dalam ganjing nabi sakit ngenut mureni amin Allahumma tembotan berkah niku nopo lu sampai niku lo parcel niku saadah entek. kok Kira berkaya pengketi kanjing nabi tonggi. Loh sampai bakul-bakul es niku. Kira berkaya kanjing nabi niku. jan son siten gak payu. dadi payu berkaya kanjeng Loh sok-sok akuan ni jan gak payu. Dati payu barokaya kanjing. Loh gandrung nabi niku loh. Jan ni satu setengah tahun pun off. <laughs> Barang untuk berkaya kanjing nabi. Bulan robul al maulud. Dati laris, laris, laris. berkahe kanjeng nabi amin allahumma amin ya rabal alamin allahumma sholli alaih ketoke kok wis gak pati ini, iki niki iya sampun tabuh 11 langkung 11 menit pramila sedaya kekirangan kekhilafan kelebatan, nyuwun aku ngisi samudra pangaksami Mugi-mugi terus-terus rawuh kula panjenengan sami niki kangge bukti kula panjenengan sing mahabbah kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula tak jaluk Bapak Ibu, tidak hanya sekedar kita hormat, tapi kita bisa merealisasikan akhlakipun Kanjeng Nabi sehari-hari. Amin Allahumma. Sampai terakhir niki Syekh Nawawi Al-Bandani. ketika wonten ing maklah makatul mukaromah, wonten penggusuran makam maklah niki ajeng dikeduk niki dadak makah me Nawawi al-Bantane utuh para utuh mayite utuh ules merga napa tanda tengre wong sing utuh mayite utuh ules. ulese siji wong sing hafal Al-Qur'an sing nomor loro, sing gelem maca salat sholawat jatai sedino suwengi nek kepingin utuh jasad panjenengan boten bosok boten dipun remeni kegermetan bahkan haramallahu jasadahu ala sedina suwengi moco sholawat ping utuh mayit panjenengan amin Allahumma nek kula ngetes menika 10 menit niku wis entuk 1000 para rawuh. Merko atine bon pun menyatu. Kyai zaman asakal sak rencang lho yen kok tambah nom bacaane selawat. Minimal sedina sungging ping 17000 sampai ping Insya Allah jenengan nawet enom sok ben jasate utuh garing mboten digremeti gegremetan. Amin Allahumma. Lirqad yuqadus dini, jasadipun syekh namawi al-bantani, ketika syedduh wanten ing makadul mukarramah, tipun makomakan wonten ing ma'la. Insya Allah, kula penjenengan sami, sakit ngenut mbureni. Amin, Allahumma. Dan ora kuat, wis pokoknya anggar seneng, anggar gantur nabi, rawu. Gantur nabi, rawu. Insya Allah, dengan mahabba kula penjenengan sami. Masya Allah. awake jasate saulese utuh amin allahumma sareng sarang, -sarang mlebet swarga kalih kanjeng nabi amin allahumma amin sedaya kekirangan kekhilafan nyuwun nguh wis samudra bangang sami walabumingkum sumasallamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh